gimana caranya? Caranya gimana? Ayah! Apa? Ki ayah lagi banget anu ki lo, 16. Ya aku bisa minta tolong ya. Tolong apa meneh? Ini lo ya. Ya kita di situ aja dulu yuk. Lah piye intine? Ini lo ya, aku tuh mau taruh ini di traga gini ya. Tapi kok anak kayak kakak toh? Bisa apa enggak? Kak Adit, Ki Adine dibantu. Itu kamu mau ngapain, Kim? Sonnya biar bisa dipasang di traga gitu. Oh, oke. Iya di mana bicaranya? Iya udah aku bilang kok. Tali ini. Oh tapi tali ini di wong iki kan cilik kak ano. Eh piye iki karepe piye? Iki lo ya. Iki janjian iki Dimas mau muat iki son tapi nyetok kene endi? Iya iki. Tak paham ya. Sampean meh dolanan son ngene. Iya. Iki berarti ngene. Pertama-tama tengah kesik. Lah iki sing masang iki sapa? Aku ya. Oh ben ora rene. Iya ya. Pinter ya. Pinter. Akale iki ono ngono lho. Wis ono wae pokoke ya. Cilik kok iki akale iki. Wah. Ya sik berarti ngene wae. Ayah njaluk tulung jikoke tali karo iya. Tali karo tali wis ngono. Taline piye? Wis to manut ayah. Gampang kok ngene iki. Oke sik ya. Lah nek iki misale oleng. Ya, aku sandine ya. Alah malah kabeh iki jan. Lah ampe iki nggone Dimas kok ya. Kene tak ana kese dulu. Pengen. Dulu. Tali mosok ora iso to Dim iki tak ajari nali to ayah. Iso ya. Ya ora ono gantolane. Oh, ngentok kene iki berarti PR yo makai gantolan. Ha iya. Sik. Iki apa kak arane kak? Bundel. Jadi koyo kuwi lho, bandel. Oh, beda. Bandel beda meneh kuwi ya. Bandel kuwi ono bandel nakal, bandel kuwi koyo bandel nakal. Pakaian bandel ada kal lene ning nggon game FF ke jenengane bandel kayak iki anu ya. Pakaian. Pakaian seko dhuwur sampe ngisor iki bandel ya. Oh, ya. Bandel. Wah, iki wis betul. Nek pasange cilok. Mau masange piye jenenge? Nggih lho, kan masange ngene nggo iki to. Lagi itu jika kayak gini lampu mentek kok. Kenapa? Ini kayak gini kayak panas. Wah, tadi pantes. Pantes. Pantes ini kayak gini. Wess. Mana tuh aku penang. Wah, etis lah gini. Dim. Oh iya. Wess toh. Ganteng. Wess jadi kok. Lah, hengset pun di hengset. Jenset. Jenset. Masuk ya rati kayak jenset. Iya. Ya ora mening no. Sik, kene. Iki piye masange? Tak sulap ya? Ting. Aku mau dimanja. Sik, piye iki masange jeneng sate iki? Piye we? Apa ora sanggo genset we, Dim? Ya aku tuh ya. Pasti ya. Wes, jajal iki. Oh, piye? Enak. Enak, ganteng. Ini gunamu kak? Iya. Tak pasang ke ayah. Oke. Ini berarti gen seimbang ini kak. Pepet ke ini. Nama saya Dita Laini Tambang. Dita Laini Rafia. Namamu siapa Dim? Dita Laini Pralon. Lah kowe kak? Dita Laini Remek. Wah, iki ora iso dim ngene wae. Jensete tak lem sisan wae lah. Kesuwen. Eh, sini lem lah. Ini lem ya? Ya. Ya piye jensel tak cipuk jenset sisan ya? Ya cikok jensetmu tumpake kene iso, Kak. Yo, apik iki. Ya kan ngene. Iya, jensen modern, jensen senyap. Ngene wae kok kene. Lah, sing ngene wae, Kak. Wes. Ya. Mening. Wah, wes. Dok. Starter sik starter. Wes muni. Wes. Dimas diwenehke, Dim. Cet. Dung. Wes muni. Wes, berarti wes umpane apa ini ya? Wes ya iki ya. Nggih. Nggih. Wes, sekarang ora nak main-mainan wes ah. Lah, kok. Rasane nggih gua ya ora gelem ngewangi malah main-mainan wes terus. Ayo kak, dulan Rono, ya, Salim. Oh iya. Pamit dulan sih ya.
Lendi samune. Loh. Loh. Kebalikan. Wow, biasanya kan ayah nyangoni anak-anake, gantian to, anake nyangoni ayahe. Iso. Ya wis kana mainan-mainan wis. Iya, le musike. Heeh, musike ya. Sepi ora penak. Kan yo iso nyanyi to. Jal nyanyi. Ha. Iso ngono kaya. Ini lagi lagu ini ya. Ya langsung aja kak. Saya tak siap tak silai HP-nya aja ya. Oke ya. Nggona musik tim ya. Iya ya. Lah kok iso connect piye? Oh iya. Oh sone cukup sik, ngono mburi sik. Wah lah jebul ora ono sone nggon tim. Eh Kak Adit ono sone. Om Ali dikonekke om. Oke oke siap. Jaluk tolong Om Ali. Iya ya. Lah iki baru. Rono sone mainan son ya. Itu kan bukan baru deh. Ya bukan. Maksudnya, maksudnya orang ngono kakang. DJ Jeb Battle Mix activated. Ya, lah wes tim. Wes, kenal, mas Julian. Ya Allah. Kono ning jalan alus, iki jalan elek. Jalan elek nek jalan alus ya kono. Iki nyoh iki jalan elek. Adik, kita jalan-jalan sampai sana, nanti kita battle song. Oke. Piye to, Pak? Bentar. Wah, tuh sering mati-mati. Oke, yuk. Yuk, Jim. Nyanda ya. Woi, bentar. Jatuh juga di sana. Pegang aja. Oke. Awas, aduh. Muka ini kayaknya, Jim. Iya. Oh, ini, Kak. Oh, iya. Bisa kakak iwe ya. Pulang tuh. Itu yang satunya juga, biar iya. Udah yuk kak. Yuk, bopong yuk. Cek son san yang kono. Siap. Iya. Mas, halo sih. Dari ini. Ya. Bopong. Ayo. Selengnya pokoknya. Oke yuk. Jalannya halus kan? Bisa tak cium di motor tu? Mas kan Eka? Oke. Jaga. Oke, mantep. Gonku tim saya gitu, tak stay ini saya. Oke, ready and play. Apa yang menang aku, Kak? Banteng gonku. Kan di CL, di set soundku. Bener. Kak, nenek misalnya dewe cilek ngono penak kak ya, iso menikmati soalnya iki ya. Oh ya Dim ya, kau nanti kontes-kontes truk ngono kaya. Iya. Sayang adewe segede iki yo. Iya. Yaudah, Tim pulang aja yuk. Ayo, gaskan. Disolmu, Tim. Oh iya. Bawa aja daripada jatuh-jatuh. Oke. Punya aku nggak bisa, kayak ini patah. Yaudah, bopong aja, Tim. Iya. Bopong aja. Sana.